Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Opo iki aku ra wedi nek kene. Mung ra wedi aku karo kowe. Sampeyan sing nempelke bapak iki. Ora, Kudu. Lah. Aku ora tau nambani wong. Aku ora seneng nambani wong. Kok sampe ngomong aku nambani wong ki nyapo. nyapo dadak digorene nyapo. Sing gorene sapa? Kenalan sih, nama siapa? Enggak iso. Loh, kita sama-sama umat manusia ya, sama-sama umat Tuhan, sama ciptaan Tuhan. Aku ciptaan Tuhan. Kita kalau bisa hidup bersandingan, tidak usah saling menyakiti. Alah, omong kosong. Aku nggak kenal kowe ya rasa sok kenal aku. Nggak kurang kenal sama kamu deh. Enggak iso. Aku wong sing paling sakti. Ora iso sing nandingi aku. Kowe ora iso nandingi aku. Ora iso aku sampean nang sakti sampean. Iya. Daripada aku sih sakti sampean. Sampean daerah nanti aku pengen kenal, pengen berburu aku. Lah tak didoi. Lah penaken kowe. Aku ambil guru. Penaken kok lek tak didoi maling kok parani kok. Lah aku moro kan pengen belajar sampean sakti. Sampean sakti. Sakti. Sampean mengerti. Ya. Sampean mengerti tak belajar dengan sampean sakti. Nah, aku kan orang di ilmu apa pengen belajar ilmu ini loh. Kok rasa mbak tambani beni. Ya aku rasa nambani toh. Lah sampean aku rasa nambani sakti sampean loh. Aku yo sing paling sakti kok. Nah iya aku rasa nambani, aku gak nambani. Aku justru pengen kenal karo sampean. Sampean kok ngendi? Terus kok sampean ngerti iki loro? Sing loro sapa? Ya pokok aku ki dibayar. Ala. Kuwi ben loro, gen ra iso kerja, terus mandi dhuwit, ngono. Lah terus salah iki apa? Kok di jarene wong sing ngongkon sampean iki salah apa? Piye? Kuwi iki ngene ya. Bojone kan arep dirabi. Bojone Bojone kan arep dirabi. Tapi arep kuwi panggawe lagi pegat. bojone kan dirabi. Heeh, Bojone iki kan sing kok gawe iki. Yo, cah goblok iki lho, cah goblok iki. Bocah sing sakti iki kok gawe awake iki. Iki cah goblok aku sing sakti. Oh, alah, sampean ngira awake cah dulu. Iki cah goblok iki lho, aku ki sing sakti ki aku. Kan dirabi. Sing rabi sapa? Ya sing demen karo iki lho. Wong endi? Ora tak didoi, aku wis dibayar. Oh, Iya lho, aku kan wis dibayar. sampean kok iso sakti iso mlebu nang cah kok kene mang samantopne. Aku wis mlebu suwi nek kene. Nek wae nang omah kene. Aku wis mlebu suwi nek iki. Oh, nek awake cah kuwi. Iya. Terus bapak iki bojone iki ya. Bojone bocah sing kok gawe awake iki lho. Yo, terakhir nyawang aku ra demen karo kuwi. Sing gawe lupuk iki sapa? Yo aku. Nek pengen roh aku nyangon Dayak. Oh, dukun Dayak sampean. Yo, aku sing paling sakti Ya kok. Allah, sakti sampean. Iya loh, aku sing paling sakti loh. Percaya ora kowe lek aku sakti, ora iso nandingi aku yo ora iso. Ora iso aku. Ora nek diingi kuwi iki ya. Wis arep diobatne nang rumah sakit tak dandangi. Tak dandangi. Ora oleh bene ngono. Nyapa?
ditambah nih yo apa? Saiki takok. Yo, Sampeyan di keluarga, sopo? sampeyan dukun. Sampeyan di keluarga ora? Sampeyan di anak bojo ora? Aku takut sama di anak bojo ora? Wih, Terus kira-kira lek bojone sampeyan apa sampeyan gawe ngene iki terus bisa sampeyan tak wong iki rasane. gue ora iso, ora enek sing iso nandingi aku kok piye to? Rasane piye? Terus seandainya anak sampeyan gawe ngene iki perasaan sampeyan piye? Ora peduli wong aku dibayar yang penting. Aku kan yang penting dibayar. Terus anak uang sing gawe anak sampeyan ngono kuwi sampai stroke ini iki terus uang dibayar kok sampeyan ngono kuwi. Sampeyan berapa Pak? Masa? Aku bagi aku iki wis gawe kuwi ngono kuwi. Ora dobate apa orane kono-kono. Berarti sampeyan sugih bisa. Nampak. Nek ndayak iki ora enak wong Bayar piro biasane? Nggih wong lumpuh iki bayar piro biasane? Sampeyan sik takok, sampeyan aja manipulasi si aku, aja ngapusi aku. Mau Dayak masa bahasane Jawa ngene iki. Ini aku ki sembarang basa iso. Jajal nggak bisa Indonesia. Kamu membuat orang lumpuh seperti ini dibayar berapa? Ora iso wis perjanjian nih nggak oleh dunek nih. Kuwi ki enek etikane. Ora iso dunek ning ngono kuwi ra iso. Ya koyo sampean ngono kuwi pamane. Enek sing ngarepe anu, mosok ya arep ngomong, enek wong kae ngene." Sampeyan anak wedok asli. Anang, Sampeyan harus dibayar loh. yo. Saiki coba sampe jelom duit. Loh, lah aku bisa dikongkon ora iso. Lah ya kok iki sama aku kan sampe dikongkon ae. Iki jono, ya toh. Dek kadek wis ora flek dek lumpuh. Iya toh? Jono. Ya toh. Kowe kan dibayar nek. Tahu. Piye? Bayar kan akeh. Sugih sama nek kono. Oke. Di mobil nyewa. Ora lek kono ya omah ora enek sing apik kok. Mai mek kok blabak-blabak ngono kuwi yo. Cek. Ngene. Aku wis ogah lho. Roh kuwi aku ditambah ning rasir sira ya. Nah, tambah budal. Wis adang-dangi kene nek wong ngono lho kok no. Yo tambah budal. Sampai berarti mlebu metu nek awake saiki. Iya, aku kan pinter. Ngene sakti kok. Aku iso mlebu nek awake kameramen kae. Bocah. Enggak iso nyawang aku. Nyapa? Kakek nyapa? Enggak nyawang. Saya ingin aku jalan pulang sampean gitu. Adewi seduluran. Ya tuh urusan itu. Dulu kon di kenal ora. Tunggal ada mana anak adik kan mbak Dewi kan ada. Seduluran. Tambah nang iki. Apa ya iso aku nambani? Lah sing gawe ngono awakmu. Iso nambani. Kalau izin aku nambani, pensiunani. Berarti aku nggak salah. Orang disalah cuma ngono awakmu. Sing Nah tapi ki lho yo aku ki wis dibayar. lah yuk kan wis nomor duit sampean wis dibayar gawe mau setruk pilon pipis yang diselang. Delon. Yo bening kan. Aku diingi wis diparani sing kok endi kae lho. Piye? Wis dikongkon metu rumasane iso kono nambani. Aku ya wis dikongkon metu. Tak omong masane iso ya. Aku sing Jajal tak nentani bapak iki ya. apa kowe kenal? Tak jajal tak nentani bapak aku gak ada ilmu gak ada apa-apa aku. Keuntungan itu mau Kowe kemari. apa kenal rong kuwi? Yo kabeh Kok jenenge werang kok. kabeh dulurku kabeh wis
Paribasannya ada iki beda suku, aku Dayak, aku wong Jawa. Kowe ngakoni to, Dayak paling sakti lho. Aku sakti wis. Eling-eling wis Dayak paling Iya, paling sakti. sakti. Tapi jane no saktinya kudunya tinggi bantu uang, ora tinggi ngarani wong. wong kuwi jane enak. Bojone dipegat wong wis mari. Lha dipegat tanggung jawab. Yang bantu tunggu ya. Itu bapak ibu nasi. Orang sah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi ya syafi'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammad radhiyallahu anhum wa lahum Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratil Sultan Ayullah Syekh Maulana Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Arwah dulu Pak siapa sini? Pak Sugeng. Pak Sugeng lebih yang kehormatan saya dekat yang tua yang muda. Siapapun semalam dunia baik yang dikenal pun belum, semuanya saya berikan Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Arwah-arwah yang belum sempurna, yang sengaja menempel badannya Pak Sugeng, yang menjadi satu belum badannya itu yang kesial yang betul orang rezeki jodoh jadi standar guna-guna musirah apapun itu menjadi satu penyakitnya. Penyakit medis atau non fisik badannya berupa standar guna-guna musirah apapun itu yang banyak stroke. Siapapun arah itu semuanya diterima Allah Subhanahu wa taala dan berusaha kerajaan-Nya dan jasa ampun masa dalam Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala salawatika wa sallim mahlukatika Sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Ada kamalumatika mendadak kalimatika Lama jakar baca nama kepala di kangkapilun. Bismillahirrahmanirrahim. Ala kamu ya watuli muslimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta Ibrahim wa ala ali Ibrahim ya Allah. Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, yang kuasa atas badannya suka, yang kuasa atas badannya saya sentuh ini ya hikmahnya. Ya Allah, lindungilah kami mereka, sembuhkanlah Pak Sugeng dari semua penyakit, dari semua sangat dalam sihir apapun, lepaskan ya Allah. Atas izin maha ridha melepaslah melesahnya terusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kesehatan medis yang rendah yang berikan urat dan saraf dan berangkat dari badan yang bahkan tidak bisa melakukan apapun, bisa bergerak apapun. Sembuhlah lancarkan darah-darahnya oleh saya dan jin Allah dan jin sadar sejak dari sudah. Dan keluar dari badannya, apabila dari badannya penyakit kesehatan medis, apapun siluman iblis, apapun anggapan stroke, keluar dari badan dia tidak keluar akan hancur. Saat ini cari jin Allah yang jelas Allah hancurkan. Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kuliah Tangan saya. Potong sama. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo, aku kok panas ojo. Ojo aku. Enggak panas dan balik rokok nih. Baliknya rokok nih. Teman, turun. Tadi kau tuh sulit. Mbak siapa ini? Mbak Mitakul, assalamualaikum. Mbak Mitakul. Mbak Mitakul, assalamualaikum. Udah sama turun. Cepat.
warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku dimanapun Anda berada, siapapun seseorang tidak punya ilmu, tidak punya kemampuan, baik orang Dayak atau orang Banten atau orang Banyuwangi, ya semua saya rasa memang sangat berilmu, ya. Saya rasa mereka sangat sakti dibandingkan kami orang biasa. Dan disitu semua ilmu, saran saya untuk digunakan dengan baik-baik, untuk membantu sesama, bukan untuk menyakiti sesama. Siapapun, dimanapun, sahabatku dimanapun ada yang memang punya ilmu, mohon digunakan untuk baik-baik, tidak untuk menyakiti. Apapun ilmu, tidak dicari tandingnya, tapi yang dicari adalah kelemahannya. Jadi puncak dari suatu ilmu adalah kelemahan, bukan tandingannya. Tidak ada yang disombongkan di dunia ini, ya. Semua milik Allah, semua akan kembali pada Allah. Sahabatku dimanapun Anda berada, semoga semua selalu dalam lindungannya. Dalam video kali ini saya hanya sedikit memberikan tahu bahwa sanad itu ada. Bagi yang percaya adalah bagi yang sudah mengalaminya. Yang belum pernah mengalaminya pasti berkata sanad itu tidak ada. Sekian, terima kasih. Semoga video ini bermanfaat sebagai pembelajaran atau sebagai wawasan. Bila ada kata-kata yang berkenan, yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Ambil positif saja, bukan yang negatif. Saya ucapkan terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sama juga minum gitu.